Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Waman bitarki min yusogiruk tafa bil asli kal utaifi yaknil miktofa. Waman utawi sapane wong yusogiru kang nasgir sapa man bitarki min kelawan tasgir tarkim. Iku iktafa ngalap cukup sapa man bil asli kelawan nutur huruf asali kal utaifi koyok lafat al-utaifi yakni ngersake sapa Kyai Musonef al-miktofa ing nasgir lafat al-miktofa maknane selendang atau maknane kelek. Kelek iku ngisore pundhake lho, ugel-ugel ya. Kelek sing ambune lebus. Minat tasgiri iku setengah sangking tasgir. Nauun utawi werna yusamma kang diarani apa nau diarani tasgirot tarkimi ing aran tasgir tarkim. Wawa utawi tasgirot tarkim iku ibaratun tetembungan atau istilah ang tasgiril ismi saking tasgiri isim ba'da tajridihi ing dalem sakwise sepine isim minas jawaidi saking pira-pira huruf tambahan allati rupane asyawaid hiya kang utawi asyawaid iku fihi ing dalem isim. Fa ing kanat mongko lamun ana apa usuluhu pira-pira huruf asali isim iku salasatan telung huruf sugira mongko ditasgir apa isim ala fuailin ing atase wazani lafat fuailun. Suma ingkana mongko keri-keri lamun ono opo al musamma perkara kang diarani opo bihi al iku mundakaron rupa mundakar jurida mongko disepekake opo isim anita isangking tak wa ingkana lan lamun ono opo al musamma bi iku mu'anasan rupa mu'anas ulqiko mongko ditemukake apa isim ta'at ta'nisi ing tak ta'nis. Fayuqalu mongko diucapake fil miktofi ing dalem lapat al miktofi diucapake apa lafat utaifun lapat utaifun maknane kelek atau selendang. Wafi kamidin lan ing dalem lapat kamidin wong kang muji diucapake apa lapat kumaidin. Jadi kamidun tasgire kumaidun. Wafi kublah lan ing dalem lapat kublah diucapake apa lapat kubailatun maknane wong wadon kang meteng cilik. Wafi saudaa lan ing dalem lapat saudaa maknane ireng diucapake apa lapat suwaidatun. Wa ing kanat lan lamun ono wa ing kanat lan lamun ono apa usuluhu pira-pira huruf asline isim iku arbaatan ono patang huruf sugira mongko ditasgir apa isim ala fuailun ing atase wazane lafat fuailin. Wa ing kanat lan lamun ono apa usuluhu pira-pira huruf asline isim iku arbaatan ana patang huruf sugira mongko ditasgir apa isim ala fuailin ing atase kang anut wazane lafat fuailun fatakulu mongko ngucap sapa sira fi kirtosin ing dalem lapat kirtosun
Ngucap sira ing lapat kuroitisun, ing lapat kuroitisun maknane kertas. Wa fi usfurin lan ing dalem lapat usfurun. Ngucap sira ing lapat usaifirun maknane manuk emprit cilik. Waktim bitat taknisi masugurtamin muanasin arin sulasiyen kasin malam yakun pita yuro dalapsin kasajarin wa bakorin wa komsin wasadatar kun dunalapsin wa nadar lakaku tafi masulasian kasar. Waktim lan mungkasono sapa sira bitak taknisi kelawan tak taknis ma ing isim sugurta kang nasgir sapa sira min muanasin saking isim muanas arin kang sepi saking tak sulasiyin kang bangsa telu hurufe kasinin kaya lapat sinun maknane untu. Malam yakun ing dalem selagine ora ana apa masugurta bitak kelawan tak iku yura dikaweruhi apa masugurta dalapsin ingkang anduweni kejawuran atau serupa. Kasajarin koyok lapat sajarin maknane wit-witan. Wa bakorin lan lapat bakorin maknane piro-piro sapi, pedet yo. Wa komsin lan lapat komsin. Dadi jamake sajarotun jamake sajarin, bakorotun jamake bakorin. Wasadalan recel. Apa tarkun ninggal tak dunalapsin kali tampo kejawuran. Wanadarolan longko opo laka kuta tetemune tak fima ing dalem isim kasaro kang ngungkuli opo masulasian ing isim kang bangsa telu hurufi. Ida sugiro ing dalem nalikane ditasgir opo asulasiu isim sulasi al mu'anasu kang mu'anas al qoli kang sepi min alamati taknisi sangking alamat taknis. Laki kot mongko tetemu hu ing isim sulasi opo atauta ingda amnil lapsi ing dalem nalikane amane kejawuran amane serupa. Wasadalan recel opo katfua buang tak kina idin ing dalem nalikane mengkono amnil lapsi. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fisinin ing dalem lapat sinin maknane untu. Ngucap sira ing lapat sunainatin ing lapat sunainatun maknane untu cilik. Wa fidarin lan ing dalem lapat darin. Ngucap sira ing lapat duwai rotin dadi darin jamake duwai rotun oma cilik. Wa fi yadin lan ing dalem lapat yadin. Ngucap sira ing lapat yudayatin atau yudayatun maknane tangan cilik. Dadi yadin jamake yudayatun. Fa ing kifa mongko lamun dikuwatirake apa alapsu kejawuran lam talkak mongko ora tetemu hu ing isim sulasi apa atau tak fatakulu mongko ngucap sapa sira fi sajarin ing dalem lapat sajarin wa bakorin lan lapat bakorin wa komsin lan lapat komsin. Ngucap sira ing lapat sujairun wit cilik. Wa bukairun lan ing lapat bukairun sapi cilik pedet ya. Wa kumaisun lan ing lapat kumaisun maknane limo cilik. Bila ta'in kelawan tanpa tak it lau kulta krana lamun ngucap sapa sira sujairatun ing lapat sujairatun wit cilik. Wa bukairatun lan ing lapat bukairatun pedet cilik. Wa kumaisatun lan ing lapat kumaisatun. Lal tabasa yakti dadi serupa tatawa yakti dadi jawor apa lapat sajarin wa bakorin wa komsin bitasgiri sajarotin kelawan tasgiri lapat sajarotin wa bakorotin dan lapat bakorotin wa kumsatin dan lapat kumsatin al makdudi kang diwilang
bihi kelawan al opo mudzakarun isim mudzakar. Wa mimalan iku setengah saking perkara sadya kang recel fihi ing dalem ma opo al katfu buang ta ing da amnil lapsi ing dalem nalikane amane kejaworan. Qauluhum utawi dawuhe wong Arab fi Daudin ing dalem lapat Daudin wa karbin lan lapat karbin wa kausin lan lapat kausin wa naklin lan lapat naklin. Ngucap ing lapat duwaidun maknane gerumbulan unta cilik wa kuraibun lan ing lapat kuraibun maknane perang cilik wa kuwaisun lan ing lapat kuwaisun maknane gandewa cilik panah cilik yo kena yo. Wa nuailun lan ing lapat nuailun maknane sandal cilik. Wasadalan recel aidon kalimane opo laka kutai tetemune tak fima ing dalem isim atau fima ing dalem lapat yada kang tambah opo ma ala salah sati akrufin ing atase telu pira-pira huruf kakaulihim koyok dawe wong Arab fi kudamin ing dalem lapat kudamin maknane arang arep ing dalem ngajeng. Ngucap ing lapat kudai dimatun ing lapat kudai dimatun wasogoru sudud dalladillati wasogoru sudud dalladillati wadama al furu'i min hatawati wasogoru lan nasgirake sapa ulama alinaku wasogoru lan nasgirake sapa wong Arab ngono ya kena ya. Wasogoru lan nasgirake sapa ulama alinaku sududan kelawan recel atau sat. Alladhi ing lapat alladhi allati ing lapat allati wadah lan ing lapat da ma'al furu'i ing dalem sertane pira-pira pang-pangane iku minha setengah saking furu' tak utawi lapat tak wati lan lapati. Atasgiru utawi tasgir iku min kawasil asma'i saking kekhususane pira-pira isim saking ketentuane pira-pira isim al mutamakkinati kang netepi keisimane. Fala tusaggaru mongko ora ditasgir apa al mabniyatu pira-pira isim mabni wasadalan recel opo tasgirul ladhi nasgir lapat alladhi wa furu'ihi lan pira-pira pang-pangane lapat alladhi wadalan lapat dah wa furu'ihi lan pira-pira pang-pangane lapat dah qalu padha ngucap sapa wong Arab filadi ing dalem lapat alladhi alladaya ing lapat alladaya wa filatilan ing dalem lapat alati ngucap ing lapat allataya jadi lapat aladi kalau diucap no iku Allah daya la alati allataya wa fidalan ing dalem lapat dah watalan lapat ta diucapake ing lapat ngucap ing lapat daya wa taya lan ing lapat taya wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.